Floridina iki ki ledek apa panganan. Lah tapi kok nek dikeki mah. Ya monggo kersa. Iya. Siap. Gerak. Iki. Piye le, Rom? Siap kok ikine ono sing maju iki lho. Apa jenenge ngono kuwi le? Kowe iku nek siap gerak wis tak warai ndek iki. Kowe nek kurang menonjol nang ngarepku tak tutuk senukmu lho ya. Ayo. Sakitmu. Beleni ya. Sabuk-sabuk maksudnya. Siap gerak. Digambar kok gelem ae. Dalem. Lho, dalem napa Ibu? Weh. Matur suwun. Ya. Ya. Ya ngono wae nganti kok esuk nggih. Lagune wis nek to Mas sampun nggih. Lho, durung. Durung. Ya wis, siap Mas Sodi. Kembali kayak biasanya. Nah, ngene. Kelor. Heeh. Ya kayak wong pekor. Ya munggah titik, munggah titik.
Siap, ayo siji, tangannya ke atas sedikit ya. Loro, kiri dulu nggih. Telu. Kudu isen tapi bayaran. Ndang. Catetan sajroning ati. Catetan luntur. Saya merah. Loh ya ta, oke lho. Dalanan paling gak ditonton lah sing tak gowo 5 juta ae kok. Aja ngono kok. Mosok kowe milih selawet timbang 5 juta. Ya yo gak rene. Salah gak mbokon stop. Sing rene sik aja kemenyek ngono kok. Lho gak mbokon stop kok wis mbokon ya, sini guys. Cinderella pun tiba. Oh sini guys. Ono po, cerita. Iki lho Dul, ya ngem Dul. Mat. Kubuk asmara mun diatur ring ya. Sampun nggih. Tembang pembukaan malam hari ini ngaturake wilujeng dalu selamat malam good night. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Luar biasa nggih. Nggih. Wiwit awan sampai wengi tamu undangane luar biasa Mbak Nyumili. Ora ana pedote blas. Muga-muga rezekine ingkang kagungan kersa. Jasmine. Nggih, saya terus. Amin. Banyumili ugi nggih. Nggih. Doa terbaik pokoknya buat teman-teman berdua semoga berbahagia selalu. Amin. Langgeng dunia akhirat. Amin. Semoga lekas mendapatkan rezeki buah hati yang tak maksud nggih. Nggih, sing member aku ya, Mbak ya. Iya, member kowe. Mosok Cinderella dirubung laron, Mas. Halo Mas Ganten, Mas Setiono, Dek Selfie. Ya. Ayo gage. Aku mang ya wis tok bungkusan iki lho, Dek. Ibu-ibu yang mekas lagu. Oh kok mekas sih? Oh disangoni, terima kasih. Ini juga diucapin selamat malam nggih buat kanca-kanca dulur-dulur nobar semuanya. WML dari semuanya. Berbagai kawasan Kudus punya Patir, Rembang, Demak semuanya hadir. Alhamdulillah nggih WML lover, Wahyu Manggala lover. Terima kasih atas kehadirannya malam hari ini juga Pak Poro pamirsa dalu punika Bapak Ibu tamu undangan sedaya sugeng mirsani Wahyu Manggala nggih. Ayo dikasih hiburan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surat ini datangnya dari Pak Saswito. Utawi Pak Wawan nggih. Nggih, minta lagu Terlanjur Basah. Piye wis kadung teles ya wis dicoplok ae. Ana ta Mas lagunya Terlanjur Basah. Reti aku mesti. Nang jero kolam kuwi ta. Ini lagu tersebut spesial buat Bu Eko, Bu Karyam, Mas Triman yang paling ganteng. Dia adalah pemenang pesilat lidah di pesilat lidah. Iku piye ta, tukang bodoni nek ngono. Dudu pesilat lidah di tingkat Kabupaten Bati, Jawa Tengah. Terima kasih Mas Terus. Nah, saiki giliranku ya. Mau kan disangoni 50.000 ta? Nggih. Astagfirullahalazim. Lagune 17 sik rom. Mas tolong ini dijadikan sampul ya, dijadikan namanya Tube Mile ya betul ya. Ya, karena ini dua album sewengi utuh range bareng anak iki kok Mbak. Lagu umbre duwe tak ketemu. Lah yo gak canda yo Rom. Cinderella. Tirani. Gala-gala. Kocok kabeh, Dik. Yo ora apa-apa. Anak lanang santri pokok laut ngene iki. Wis gak canda. Sak jam dhewe maca iku. Diaturi dulu nggih. Nggih. Spesial yang ada di jauh sana juga yang lagi nonton live streaming dari RHS Soteng, enggak RHS. Boten nopo-nopo. Meriah loh Mas iki, Mas. Wontennya yang terbaru nggih. Nggih. Apa Mbak Lola tadi? Lamunan. Mas Ari, lamunan. Ready nggih? Iya, ayo. Alon-alon nggih. Karo belajar ya Mas ya, soalnya iya. Aku ya lagi belajar loh Mas. Belajar melupakan yang sudah-sudah. Curhat terus. Suki piye to jane ya. Sok. Mah yo manggulo bergoyang loh malah. Mangga ya? Mangga. Maksud aku belajar karo lagu-lagu sing anyar iki lho, Dek. Iki ral Mas. Yo eh. Wedok rok. Maksudnya setenggoreng. Iya. Pindo samudra pantai.
seng kentetiku wangenan tresnaku mring sliramu sayang cahyang ning bulan kang sumunar api ring dawan yekti sliramu kang kekilamu. Kasih tepuk tangan yang sangat hebat. WM audio. Mas mikku iki abut lho Mas. Lagu gedhe nok. Mas. Masnya budek. Rasa maur blas. Sirna no lorok rontok ning atiku
Terus keringetku, tolong dilapi cik. Sapa sih gelem ngelapi iki lho mas. Oke mbak kakak ngasakan jakenan sugeng dalu nggih. Bala banyak tata rombongan. Sampun wonten lamunan deh. Ini koleksi terbaru dari Semeru Musik Oke Peloan. Sampun diaturi yang kemarin request lamunan request, sudah lunas. Mas yo rotok menggas-menggas nggih. Gak popo. Ayo dilanjut permintaan tadi ada apa sayang? Di bukune. Sing anu mang lotek. Basah-basah nang. Iya, lagune apa? Tolong konfirmasi iya, dong, sih, Ibu. Sing nyuwun terlanjur basah mau lagune apa? Yakin aku gak ngerti, sampean denger tira? Gak Pak ngerti. Sasmito, Bapak Wawan iki lagune sing pripun to, Pak? Kok terlanjur basah iki apa ikan dalam kolam ya, Dek? Nggih. Ada wono dhewe ya, Ro. Ana dhewe tenan iki terlanjur basah iki. Ibu Bang Ari ngomong. Ada, Mas. Yo, aku sing gak ero berarti. Yo, aku nek yo padha. Piye ya marai aku ngapa ngasih duit gawe sirahku mau mati kayak mbok ngapa ngono lagu. Wes dikasih yang anu dari ini mana dulu. Bukunya. Ya. Ya. Hah, ada apa ini? Ada apa ini kok ruame sekali ini toh, Mas? Ternyata ada ketoprak. Wes dipanggil sing tadi. Sik Rom, bapake penyangoni, Rom. Nggih, Pak. Oh, niki Bapak Wawan. Dalam. Nggih. Digantos menapa? Digantos menapa, Bapak? Digantos menapa, Pak? Pripun? Pindho sampun napa? Nggih. Niki mboten saged, Pak, saestu. Napa jenengan nyekar piyambak monggo? Nggih, jenengan nembang piyambak mungkin musike nganu manut sampean, nggih. Aku ngapalo jambu alas e kangelan opak, Pak. Langsung dikasih ada 1000 wotak buat anda semuanya spesial buat Pak Sasmita ya. Ini dia biduanya bersama Dul. Ojo arep teko sewu kuna dak pirang-pirang tahun ben tambah dhuwur olahraga. Wis ora iso, ora iso. Ya, sewu ta. Mbak Semok. Ayo, Mas. Mbak Semok, Mas. Mbak Semok tak kok nyanyi sewu kuna ya. Gak mbok sepoti ya, Mas. Saiki Semok lho. Satu lagu berjudul Sewu Kuna permintaan dari Pak Sasmita nggih, betul? Nggih, betul. Dari Pak Wawan ya. Kita panggil biduan kita yang lagi trending semoknya Indonesia. Siapa lagi kalau bukan Ita Mentek. Ayo. Duh, kok kayak ketek ogleng ini. Nolok goyangan mungkin ngerti para sepot aku bermacam-macam. Ayo Rene. Aku mau nek lo Mas, guruanku wis tak kenal sepotmu kayak ngono ya. Coba saya kutang nggih. Kesel pora kira-kira. Apa? Sewu kutha. Karo kowe ya? Karo kowe? Karo oke. Ayo Mas, monggo. Iya. Penting orang biru ya. Duete karo Mbak Ida Kalora. Pak Sasmita tembangnya pun diatur lingge. Bandar Wedus. Mas Erik, Bos El, ya Allah. Sewu kutha. Deni Milenial Park Nyamera Sewu Aki Salah wong aku Nangin kopi Podoran ngerti Bungamu Pirang tahun Anggun ku Mbak Kakak
Wisnu Tresno. Wisnu Tresno mau nyumbang lagu. Katanya mau nyanyi sendiri, iya betul. Oh iya, mangga. Iya. Sampai dipersiapkan Mas. Wisnu Tresno nih langsung di nganu nggih. Nganu, trut. Di nganu. Dia Pak Nur nang nganu. Trut. Ngile lah yo ape ngomong apa. Apa? Langsung di nganu ngono aku lho, Dek. Mbah Nata gerejakan langsung didudul. Nggih. Mbak Nata gerajakan, Mbak Kata Sakan Jakenan mau pamit. Pamit mulai ya awal. Angga. Yo. Satu, dua, tiga, ready, yo. Dik selfie wis kayak biduan ngono, gak gelem munggah panggung. Renyet cik munggah panggung cik. Oh, renyet cantik munggah panggung ya sama Mbak Arum Dalus ini loh. Masa apa Cinderella, Cinderella yang ini emoh. Badek enggak? Eh? Thank you.
Saking mriki nggih wonten pamundutan yeah. Dikasih satu-satu dari sini dulu nggih. Reso dadi siji. Iya, Ucup. Monggo. Reso dadi siji. Nang telo-telonan kita edit. Gak ning ngene lho. Piye sing ape rabi? Lho, lek kok lagune reso dadi siji. Oh iya karo kowe. Kabeh-kabeh kok karo kowe tontos. Mas Ucup ini nyanyinya kalih sinten nggih? Lola. Nggih, monggo ya Lola. Ya pancen iki reso dadi siji karo kowe. Yuk. Kayak iso tenan cuk, kue ameh rabi aku wis.
Cek perawan arek. Mas Moga, mesti kagum mamban kok ayu-ayu ning ngene. Lho, enom e. Gak terima Mbah tak celuk emas, Mbah. Lho kok Mbah ne? Ayo Mas. Wah, enom Mbah ora iso emas. Baru lambene ben ngono terus. Tresno ro kowe, tresno sing sak tenan de. Kabeh wis tak kekero kowe, anune. Najan aku wis duwe, bojone sak tenan. Nanging aku tresno neyo ro kowe. Ready, reho. Aku tresno rokowe, tresno sing sak tenane. Kabeh wis tak kekero kowe, atine. Jan aku wis duwe, bojo sing sak tenane. Muget-muget aja lali to. Awan-awan ngapur koyo layangan. Padahal bujur ning oma mikir kita disusah. Opo sing kudu dilakoni aku bingung sendiri. Pasti tak atoni tresno ku setengah mati. Tapi aku rawani ingkari janji suci. Mungkin kue uci jodohku, tapi ku sayang padamu jujur tengok jeruk. Iya, Mas. Aku yowes terjuang.
Saking cantikmu iki lho. Kayak kan Esther kan indah kalau lah cantiknya Indonesia Raya sepanjang masa satu untuk semua ya. Ati wasa aku pe muter awakku lho. Pamitan nggih, Mas. Nang ora wayahe pamitan iki. Enggak apa-apa ya. Oh, lagu kok. Pamitan dik. Saking Mbak Kagung. Mas Edi nggih ingkang nyekar nggih. Monggo. Wani ya, Mas. Wani. Nyana ning kuburan wani ya? Kok nang kuburan apa dik? Lah mbok kok nyekar mau. Kayak aku koyo. Oh, nembang nyanyi to. Iya kan? Di alos keto dek, oh ya kan wanita harus menghormati lelaki, hormat dari bahasannya ya. Harus ditata eh Mas ya. Edi monggo ada pamitan kita mulai bariki kau ya yo bariki mulai. Panjang
dadi jodone. Jalan-jalan, Mas Yo, kayaknya cedek nang bendungan kalau lata. Dek sore sida. Bendungan, Mai. Dek sore sida parah. Gak sida. Hujan, sayang, ya. Oh. Ini yang di depan, duduk di depan, Mbok Menawi badai menyawer loh. Mangga, Mas Mangga. Yeah.
Sampun nggih menapa to, sampun diaturi wonten derajatan Banyuwangi. Cek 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 nopo?